Halo rek, iki paling anyar nang tengah kota Surabaya rek. Ikan bakar sing ruwame ndek Kalimantan wis buka lho nang Surabaya. Tentune sing garai bedok ikan bakar nang kene ku spesialis gawe bumbu kuning koyo ngene rek, digawa langsung teko Kalimantan. Sambele yo beda karo liyane, nang kene gawe tomat suweger ijo koyo ngene diulek dadakan. Soal rego gak usah khawatir, murah, cuman mulai 30 ribuane. Nang kene awakmu pengen masak dibakar, digoreng sampai di bumbu kuning kuwangin ya iso. Masih sik tas anyar buka nang Surabaya, langsung pelayanane satset mari ngono ratinge yo apik bintang 5. Hal iku sejalan pas ndek kene ku aku ndelok wong-wong iku mangane puas kabeh koyo ngene rek. Dari panggon iki cocok gawe jujukan makan ikan bakar mantep ning Surabaya sing bumbu kuninge bener-bener spesial enak khas Kalimantan. Ikan bakar nang kene ku gawe sambel terasi tomat seger jenenge ikan bakar Cak Mus ndek kawasan Jalan Dharmawangsa Surabaya. Sing garai nyoto ikan bakar iki beda karo liyane sing pernah ono nang Surabaya, soalnya saurunge dibakar iku di bumbu kuning ngene rek. Ae dhewe langsung iso ndelok proses pembakarane, pas bakar pun aromane suwedep banget. Aku ngomong iki bener-bener enak. Sambel nang kini dibuat langsung di ngarepe moto ae dhewe tanpa minyak. Iki baru real deal ikan bakar. Tingkat kepedesane yo sok langsung request ndek Masi. Cara penyajiane ngono, sambel dicampur dadi siji ndek cobeke ngene. Iki lho regane murah-murah rek, cuman mulai 30 ribuan tok wis oleh makan ikan bakar khas Kalimantan. Aku pesen ikan bakar kakap merah, ikan kerapu bakar, ikan patin bakar, ikan baronang bakar, ikan bawal hitam goreng, kakap merah bumbu kuning, udang bakar sampai cumi bakar kabeh komplit. Cumi karo ukurannya lemu-lemu koyok ngene rek, dan ojo lali pete bakar, tempe goreng karo tahu goreng. Ikan kakap merah bakar iki delon bumbu kuningnya merasuk, dagingnya oleh tuwebel dan cita rasanya ku bener-bener enak rek, asin gurih suwedep gak mbok temuno di panggon liyo. Wajib banget nang kini peseno patin bakar iki enak get rek. Sambel tomate enak, pedes seger dicampur karo bumbu ikan bakar kuning iku nikmat tiada tara, sempurna pol. Selain dibakar tentunya ya iso sing digoreng rek. Lalek sing digoreng aku pesen ikan bawal hitam iki rek. Tetap dengan bumbu spesialnya mereka dicampur karo sambal tomat seger ngene nikmati. Pantes sih ikan bakar iki ruwame ndek Kalimantan dan saiki akhirnya bukan di Surabaya. Cumine mereka pun tebel lemu-lemu ya empuk, ben manganmu tambah lego dikei sayur-sayuran ono cah kangkung karo cah toge podo enake rek. Kirane kurang wareg mangan ikan bakar tok, wajib banget dicampur karo sego koyo ngene diublek dadi siji. Wis mari dibakar karo digoreng, saiki sing dibumbu kuah kuning iki rek. Kuah kuning iki seger, asin, gurih, sedikit asem ngono enak sih. Dadi iki bener-bener khas bumbu kuning sing beda karo liyane. Pokoknya pecinta ikan bakar wajib banget mampir di Jalan Dharmawangsa nomor 172 Surabaya jenenge ikan bakar Cak Mus. Lek teko arah Pucang saurunge lampu merah Kertajaya ya rek. Kiri jalan wis gak usah kesuwen, langsung gaskan rene rek.